Mbak Yus, arep nang ndi sampean? Bola Mbak katene Pak Rusdi ki lho. Sik ya Mbak Nong, Mbak Win, monggo. Pendol lapo kak disopo iku mau. Iya, kok meneng ae mlengos moro-moro. Iku lho Mbak, anak barepe sing jenenge Sulastri sing biyen SMK saiki wis lulus wis kerja iku lho. Biyen niku Mbak Yus iku tau nembung utang ning aku 3 juta gawe nglebokno anake sekolah iku mau. Lah sampe saiki anake wis lulus lho utange gak gelem nyaur nang aku. Biyen niku Mbak, anake kate mlebu sekolah iku gak duwe dhuwit, sambatan ambek aku. Aku gak ono lek dhuwit ono iku jeneng BRI. Soalnya waktu iku BRI ku wis kate lunas. Akhirnya ya wis Mbak tak utangno gawe jenengku. Lah terus sampean sing nyicil BRI ini. Ya iya lah sampean ro dhewe wong nek ditagih sampe aku gak disopo ngono lho. Jane ngono kudu pengertian bayar, Mbak. Ya pantesan nek pas awal ono kae gaene tukang rasani sampean. Iya, senengane lho ngeleng-ngelengno sampean. Walah Mbak wis jarno Mbak wis iku urusane dhek ambek sing ndukur Mbak. Pasrahno ya ambek sing gawe urip. Ya wis sabar ya, muga-muga rezekine sampean diganti luwih akeh. Ya amin.